Kami butuh subscribe. Like, comment, and share. Oh ya, lupa bunyikan tanda lonceng. Lonceng ding. Har, syuting saiki siap toh? Pokoknya Pak, gombal cilik siap. Lah kuwi sik alat-alate wis mbok siapke. Oh, sampun Pak. Lah, iki syuting judulnya apa Pak? Judule Dong apa ya? Cok gedang, Pak. Anu Pak, lagi belajar online Pak. Alah, belajar online. Tak ada nge-game toh? Belajar online kok guyang guyu. Nek online ki mesti ya serius wajahe. Ngono kuwi. Ora. Yang game Pak, nembe dolanan game. Aja sering-sering dolanan game. Game Pak. Si ya, Cah. Ajeng gak pundi Mbah? Arep rapat. Nggih Mbah, piyambakan ta Mbah? Engko ya ana kancane. Mosok arep rapat dhewe, ndak dikira wong edan. Oh, iya Ding. Sing dhewean terus kan kowe to, Kak? Kowe kan jomblo sejati. Sejatine kuwi iki anake sapa? Mbah Mas, aku nemu nang ngarep omah, nangis wae. Po dudu anakmu to? Duk, anake dhewe iki wis gedhe ya, Mas. Wis kelas 5 SD. Piye to iki? Karo anake dhewe malah rapal. Bocah kuwi iki isih bayi. Anakmu kan wis gerangkung kangen to? Mbok anakmu to, Bune? Ya ora oleh ngaku-ngaku. Endi kuwi anakku, Je. Lagi mau ki mbok tinggal nyanyi. Aku ki mau lagi WA-an karo kancaku SMP. Ngono tak ingak-ingok kok anakku ra ono ki nang ngendi. Mula ya, Bu. Momong anak ki sing cermat. Dimonitore ngono lho, ora gur dolanan HP wae. Nangis to bocahe. Sorry lho, Dek. Sorry. Loh, kok kuwi ana kamera?
Kowe ngomong akeh kuwi. Akeh syuting to, Dik. Oh. Wah, ganggu iki. Sorry ya, Dik. Wis, monggo dilanjut. Aku tak Monggo aku tak balik sih. Monggo. Mas, kuwi Mas gugup digaweke wedang ora, Mas? Ora usah. Wong iki lho bar ngombe, mane-man gulone. Mboten sah. Ora usah, Mbak. Aku iban gawe teh tubruk dhewe. Tenane. Ngono e. Ya wes, beneran aku yo urung godhog banyu. Kacang. Ya tak tinggal nutut riyen nggih. Nggih. Kok? Kowe le undangan bengi iki ta, Kok? Undangan rapat. Iya. Kayak urene karepku ngampiri kowe. Oh, ngono. Lah ora gelem ngomong kok mau lho, cetane iki piye? Malah ra gawe wedang. Wes, bos rasa dibahas. Ngono ndak tak takon kuwi. Lah, aku ora oleh takon. Pertanyaanmu itu terlalu klise. Terlalu basa-basi, penuh dengan kepalsuan. Pertanyaan KW kuwi. KW koyo sandal wae. Ayo sandalmu kuwi kok sing KW iki. Iki ta? Heeh. Sandal iki ta? Ya ora. Sandal iki asli lho. Asli palsu. Asli kok asli palsu piye to? Nah, ya asli palsune. Memang palsu wis tak tebak. Opone ayo sing palsu ki? Cintane to karo aku. Kok iso palsu lah? Terus cintane ki nang endi nek cintamu ki palsu rodekne? Memang ngono kok. Apa pancen cintai ngono kuwi to? Cinta palsu. Anyel aku. Lah terus sing asli deleke ngendi nek kabeh palsu? Digondol kucing. Lah kuwi kucinge. Kucing? Iya, Bang. Lah kok siapa kata malah diilang malahan. Gondol kucing. Lah mbok ya tuku meneh. Aku iki majalah ya. Kuwi dudu majalah, Ben. Tapi koran. Maksudku iki masalah. Lah masalahmu ki apa, Ben? Masalahnya aku ra ndedet, Bang. Aku nyileh di 15.000. Besok nek oleh arisan tanggal 6 tak ijoli. Ya Allah, Ben ngopo aku mau dadak mampir ini. Kene, Bang, ndi nyileh duitmu? Percaya to karo aku? Tak ijoli. Nek percaya karo kuwi jenenge musyrik. Perbuatan yang dilarang agama. Percaya ae karo Gusti Allah. Bener Om, kuwi musyrik. Lah iya kuwi musyrik, Mas. Kae sapa to waton mangap wae. Kameramene. Ya, Mas. Kowe rong tau mangan laos randal. Dene ora tak nai. Nesu iki. Nesu no. Wong lehak diguyoni. Kene kan iki 12.000. 15.000. Ya. Enenge 2.000 kuwi, Ben. 2.000 kurang no. Ada yang 3.000 buat es teh. Ya rasa ngombe es teh, ngombe wedang kendi ae. Ya wis lah. Matur nuwun ya, Bang. Lah kowe arep ndi? Arep rapat kampung. Lah apa kowe ora oleh undangan? Oleh. Ya ayo gek salino. Ora kaya wong ucul raimu nganti kaya kadung lumpuk. Ya wis, ayo dandan sing rapi. Tak saruluran, suwen, yuk. Oke, siap, Bang. Cuk. Iku ana snack ora, Cuk. Wah, aku iki ya jan-jane ket mau ya mikir kuwi. Nek neng seneke rak lumayan. Aku ki mau lagi bali ora pisan wetengku. Tadi wah. Pokoke enek-enek langsung mangkat ngono ae. Lah ya kuwi. Weteng kuwi jan wis perut, Cik. Weteng iki ya perut kuwi. Aku kuwi ya awit awan wis tak omongi aku ki. Lah ya kuwi maksudku. Nek enek ora sik jelase ngono lho. Gek mangkat iku. Ya wis gek bilang salin sing ngono. Ya wis. Engko nek kira ora ning panganan kowe lho tanggung jawab mangane ya. Jajane ngendi ngono? Ngene panut pos. Wis tenang ae wis. Oh siap. Yo. Wis ngono Salin salin sik. bakal dinggo bean. Yo. Ya wis, tak tunggu kene ya. Tas tak suwen. Yo.
Yo, aku wis salin. Oke. Apitmu ndi? Ayo. Ayo. Sing ngarep kowe ya. Yo. Oke. Lego. Jam 8 ora urung ono sing teko blas. Wah. Budaya karet iki serap becik yo ngene iki. Was. Aku pengusung. Aku tak kayak tempat jare. Amalah dene ora aku isiken. Apa ini? Serah sip ya meniki. Ngerti omo ya rada ngopo sik ngono ning omah jek ana kawiyah jare. Saya ngene iki ora becik tenan mung arep kumpulan iki ya ngene. Iya terus-terus ya ngene iki jenenge budaya korupsi. Lah sapa sing korupsi? Ya sing gawe sandal KW kuwi. Ha kuwi kan padhae menipu pembeli lho. Wis mereke padha, warnane padha. Tapi kualitasnya ecek-ecek. Tapi gampang brodol kaya rambutmu kuwi. Berarti rambutku iki palsu. Ya, wis gak ayo mangkat. Mungkin mau malah udur rambut brodol ae. Kau yang mulai dan kau yang mengakhiri. Malah kaya wong nyanyi dangdut. Wis gendang ayo mangkat to. Cek, aku malah lenggang kangkung. Oh iya awake dhewe iki arep apa, De? Penting iki tok ancen ndak piye? Lah, sarungku lagi di PP urung garing iki. Ya wis tapi engko ndodhekno mburi ya, rasa ngarep-ngarep. Oh ya, Pokoke wambi Pak RW no. Ora opo, lek jelatang ngene iki. Yo piye? Gue mangkat rapat sik ya. Aja lali, jangane dipanasi, segone ditutupi nganggo tudung. Apa meneh, Bu? Lah apa meneh ya? Mungkin aku enek sing lali. Iya, jelali dikunci stang motore. Lah, kuwi apa meneh ya yo? Yo, jelali anduke ibuke aja dienggo. Kuwi yo. Terus apa meneh ya yo? Yo, iki tak kei duit sak yuta khusus nggo tuku klambi kowe ya. Alah, kuwi iki ngapusi. Ayu woro wae. Sik, buke selak rapat, arep mangkat sik. Karena ndi, Mas? Rapat. Lah, mbok mau ki bareng ibuku. Giah. Engko ndak diceramai. Wis ya, tak rapat sik. Rapat kaya anggota DPR wae. Mak, aku sida melu rapat lho. Iya, nek bar rapat gek bali ya ora seneng ndi-ndi, sesuk gaweane akeh. Gombal cilik siap. Apa kuwi? Lah ya siap. Jane rapat apa to? Ora mudeng ye. Apa? Rapat masalah situasi kampung iki lho. Masalah corona to? Waduh. Masalah corona wis biasa dirapatke. Kita masalah horor. Iki masalah medeni. Horor. Masalah apa to? Aja meden-medeni to. Masalah setan pocong Kak. Kel, aku jombo tinggal Kel. Aku wedi tenang Kel. Aku rong duwe yang lho Kel. Kel.
Entah ini aku, Kel.